Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing boten seneng kali sampean niku. Boten seneng kali sampean. Engko maju rene. Gong, timbali ndara. Kang apa entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora, arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Anggeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potoe. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso rapayu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumana. Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane wis ya wis pesti kok. Ora rasane aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati ge. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono.
Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruska kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten Den Kakang Semar? Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati Kakang Semar. Kula rampun matur to Ndara. Suwita Nalendra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli Sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sanata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawuhan ngundurake wadya bala 1000 negara, nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene, ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji, mati, loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Ala niku ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok, rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ayo. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalendra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal
ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semarika den prayekna semuri reseka balik ditiyani kandayane Kulat kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundurake Nalendra Sewun goreng ingkang ngepung negaring Magoda. Parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang niyup saking Dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumya saking Dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Adikku Sukasarana. Abu pambukaning marana tarlen saking liep layaping aluyung. Kakang Semar adhiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah pancen bocah ora iso ditelapke. Wo Ndara Sukasarana nusul terus. Heeh. Tuyule nusul terus. Gong iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, kumireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Nek iki adine kok tuyul. Bayi baguse kaya ngene kok tuyul. Terus ngece aku kowe. Ora kaya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku diadiku wong bagus Sukasarana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati slamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tampa cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati saono, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakne jare Kakang Ati budal ning Mayospati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Oh malah lagu Sri Arjuna Sasrabau. Sri Arjuna Sasrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang Ati, lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasarana, aku tresna karo kowe Di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal. Aku njaluk ngapura ya Sukasarana. Ora dadi ngopo Kang, aku ki ora arep beda kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adhi aku,
Aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa-apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon ado karo Kakang Ati. Iya Yayi aku ora bakal ninggal kelawan si Adi temenanan ya Kang. Iya ora apusi aku to Kang. Ora cah bagus wong rupane kaya ngene kok tresnando kakangne luar biasa ya Tru. Ah iya nusul mrene kok. Ah iya kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya kakangne Kakang Mantri iki baguse ora jamak kok adine letek kaya ngono. Ya men ampuh ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane kowe apa ora ditampa lit dadi nayaka Mamaespati Kang. Ora perkara kuwi Sukasrana la piye aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean dadi aku malah kisruh pikirake. Ya Sukasrana piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna aku kon ngundurke Ratu Sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene meng kaya ngono kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti mandraguna. Kakang Ati iki digdaya kok perkara ngundurke Ratu Sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana. Mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku kita jake ora tau arep ngridu uripmu Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu negara. Lha iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana Kang. Adikku adikku. Jebul ki nemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati merga raganing si Adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa Kang, aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok Kang. Memelas ya Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal.
Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoknya aku karo kowe, Tru. Pokoknya kowe rekoso aku mukti. Lho. Aku sang jenenge ora sebaya muti sebaya mati. Ngono sak wenake dhewe yen ngono aku tak mangket ning Magoda. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adiku cah bagus. Gareng maju mrene. Waduh cilaka iki terus. Wonten dawuh Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Ning nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petro kok kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu njebluk kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku. Kowe aja melu Kakang Ati anu Ndara Sumantri. Kula wau ben mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri Petro, aku kudu tega karo wajiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora usah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora? Nan la sing aja-aja sapa Sing boten seneng kali sampean niku. Boten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme iki basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu mlacot. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora, arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Anggeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso rapayu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai ke kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku.
Kireki ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ra jaman sing siji kaya ngene. Ane kowe ya wis pesti kok. Ora rasane aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati ge. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku ditenono. Kakang Ati kakangku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu Susuka Sarana aku mesti teka Kang mesti teka. Purba Risang murbeng rat ning sahanane sing kasih mawe uga sawegung mring delon Yan kanang mamuju ing ngori jenayake ngret jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Gawe kaget. Durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan, lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magoda. Bocah nom padha kandhatu sapraptanira ana ngarsaning ingsun. Lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magoda. Nunamin pasang kaliman tabi tinebine kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana
ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Lho. Dadi pengawakaning Nalindra ing Maespati sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau kasinggihan mekaten. Mugi dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking Paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda bilih negari Magoda kinepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magoda pun Dewi Citrawati. Tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra sewu negari miwah sakmangke ana tepi sayembara Paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magoda Gusti Ayu Citrawati. Menapa ing sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estakaken dinten sakmangke kula sampun pepanggihan kaliyan Paduka sinuwun Prabu Citrasena kula yang badhe nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magoda namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun diparilah Paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena kakyatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati jagat dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhawuh selagine akeh para Nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satru ingkang kondhang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewadene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra Sumantri Patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong lawan Mbakyuku Kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magoda sarta pura ana papan pernahing para Nalindra sewu negara ingkang pun mesanggra ingkang kapandhekan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira isa ngundurake ratu sewu negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dawuh Paduka sinuwun Prabu Citrasena kliranana kula madal pasilang ngestu padha dhateng dawuhipun Nalindra ing Magoda surte ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri lha kok dadi nom-noman ingkang ngasale saka gunung Jati Sarana minangka wakiling anak Prabu Sri Harjuna Sasra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Nur coba tontonan kaya ngapa kridane Bambang Sumantri nestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun Prabu Citrasena.
Cumangga anggro sesumbar lindu bumi gonjing kumaluduk kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat dewa Bathara Yayi Darma Yaksa ana dawuh apa Kakang Darma Wisesa Yayi Darma Kumbara ana dawuh apa Kakang Yayi Darma Sucitra wonten timbalaning dawuh Kakang Reng sajaiki Ratu Sewu Negara jeneng nganggo Darma kabeh sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana Darma Wisata ning ngisor Kretek ora ana ngisor Kretek ora apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewu Negara saka pangiraku pancen bener iki Kakang ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon walah dalah sugih kendel bondo wani manjing ana ing pesanggraning Pura Nalendra Sewu Negara kowe sapa takon karo aku utusaning Nalendring Maespati aku Bambang Sumantri iya dasar para nyata loro bagus wah wong bagus emane ditutke kirik telu lho darani kirik neng meneng wae klethake dase menungso e kirik lho iso omong le terwelu Ratu lho men ra urusan ngene menungso padake kirik lho iso omong sapa jenengmu takon karo aku abdining Ndara Bambang Sumantri Nala Gareng Bambang Gareng iya no abdine nganggo Bambang sing dhuwur sapa Bambang Petro iya dasar para nyata abdine Ndara Sumantri sing murid sapa Jaka Bagong kok beda dhewe to Gong aku ora tau seneng padha bedani lho Bambang mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang amoh ya wis sakarepmu Bagong Prabu Darma Wisesa niatku pancen wis gembleng nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewu Negara aja ngangsi gawe geger kahanan negoring Magoda mula kang sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewu Negara padha mundura aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati wah dalah sugih kendel bondowani sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra Sewu Negara semingkira Kakang sepira kekuwatane Bambang Sumantri mesti dadi isen-isening wadukku hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunayu kaya apa aku sing bakal tekaning pati kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun
apa nggawa aku? Apa kowe iso? Saku durung iso dipesthekke. Selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene raya kakang lenggah nang kene rasa nendi-nendi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi Ora. ya. Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu Kang. Sigra patrap semedi Sang Suka Sarana ya Kang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi nyengraka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandhak punang Taman Sriwedari dinangkat dening Sang Sukasrana dadi ojat kang samya tumingal. Adikku Sukasrana ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana aku matur nuwun ya Yayi. Padha aku nang ngusung taman ki awakku lulung krah kabeh ya Kang. Iya, ora maidu cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Arjuna Sasrabau nenek Taman Sriwedari wis tak pindhah nang Maespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasrana. Sapangeripun Bambang Sumantri sigra sumendhi wonten ing weksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana.
Sumantri. Berkah pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula triniti priksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citlawati wonten maring adhawu mara titi priksana yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citlawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo ndharum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citlawati dupi sumurup Sang Suka Sarana gumletak wonten ing oyoting weksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapiyanteng Sang Dewi Citlawati. Citlawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet ana apa Citlawati sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Sumantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujuding yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri-godha kelawan bendaramu Gustimu Citlawati. Sumantri ingsun paringi pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri Sang Sumantri wis rumaos bilih ingkang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang Nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning meluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Harjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap. Sumantri Suwanda Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun.
manyono babar pisan. Kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman. Malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati Suka. Nono atiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman. Begini. Parandene mangke gathuking raos sing mboten saged dipun siraki Sang Sukrasana kan Bambang Sumantri. Ingkang ngraka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukrasana kagiat sumerep ingkang ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang? Engko nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukrasana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Sumantri kon ngapa? Sukrasana, Piye? kowe turu nang Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengin nitik kahananing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jelih-jelih kamigilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukrasana. Alah. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya Sukrasana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan.
nek pancen lakune ngono mbok ya tok pateni aku ora apa-apa Kang wong bakale menungso sesuk ya do mati kabeh aku ora mentolo mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah mula jenengku Suka Sarana suka kuwi seneng sarana kuwi lantaran aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa aku ora apa-apa Kang tenan aku ora serik karo kowe aku ora mangkel karo kowe wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ora apa-apa Kang ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasrana lha iya apik ngono kok wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa Kang tenan aku ora mangkel karo kowe aku ora nesu karo kowe malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi Kakang Ati ora iso nglakoni Sukasrana kowe adiku andel ora Kang lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene engko kowe didukani lho Kang Sukasrana Sukasrana adikku Sukasrana kowe ngapusi aku ming butuh nelapke kakangmu Sukasrana adikku Kakang Ati kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang kowe aja sengit karo aku sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu Kang ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang Sumantri apa wis bisa mati buta bajang kengegira kelawan Gustimu Ayu oh sinuwun Prabu sedaya menapa sampun paduka dawuhaken nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula kenapa katon kembeng-kembeng netramu sira matur kelawan panjenengan ingsun sinuwun kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri
So anggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari. Menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri satemene sakabeh urip ning alam padang sayekti kabeh bakal nampa coba kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis lakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekanapati Suwanda Sumantri.